Loh, Bu, nota senang jero tas iki nang ndi? Iki Pak sing mau goleki. Loh, nang lemitan nota iki mau ana duit 500.000. Pokok ndi? Duite wis tak kirimno anak awake dhewe ning pondok Pak. Omongnya nang kono kan akeh kegiatan. Jadi dekne butuh sangu. Bu. Iki duit turahan blonjo material, Bu. Kok nak ditekano Pak Mandor piye? Wong engko ape rene nek kok nota iki? Iya Pak. Wong wis rene tenan, Bu. Piye ngene iki? Tenang wae Pak, ojo kuatir. Tenang piye? Wong anake nota tok duite ora enek kok. Wis to manut aku, penak-penak. Wis Pak, rasa kuatir. Pak Mandor wong iki apian ya. Akeh Pak jangan nyauri. Aku ngomong apa, Bu? Iya, Bu. Pak Mandor tere ya apian. Kandani ya, Pak Mandor ki wonge apian, dermawan. Sopo le sing gak ngerti karo Pak Mandor ki? Lagi ngerti toh, nak aku ki dermawan. Aku terus ngomong apa nih, Bu? Kowe tok roh, nak Pak Mandor ki apian. Justru aku ngerti malah saka nggone Mbak Nana, Pak. Mbak Nana ngomong nek Pak Mandor ki wonge apian. Nak nyangoni Mbak Nana toh nyah-nyoh ora perhitungan. Masa toh? Mbak Nana ngasih cerita karo Semron ngono? Yes. Aku terus ngomong apa nih, Bu? Pak Mandor anjan apian, Bu. Tur meneh wonge ki ra tegelan nak karo anak buahe. Tapi yo aku mesti ora wani ngomong, Bu, nak masalah nota iki. Nek sampean gak wani ngomong, tak aku dhewe sing moro nang omahe Pak Mandor. Aku tak omong dhewe. Bos? Jebule sampean nang kene to, Bos? Wes suwi, Bos? Ora yu, lagian ki lho. Lah rene apel apa, Bos? Golek bojoku. Iya yu, wong nama apa ora? Pak, Pak Mandor. Kenapa, Bos? Arep njaluk nota wingi ki lho, Bro. Iki, Bos, notane. Tapi duite Alah, wis aku wis ngerti. sepurane yo, Bos. Anakku sing nang pondok njaluk kiriman. Lah ndelalah enek duit 500 kuwi. Ya tak kirimno, Bos. Aku gak ngerti. Jebule duit kuwi duit sampeyan. Alas, ora apa-apa yu. Engko ben disauri bojoku nek wis bar gajian, Bos. Potong gaji. Ora sah, Bro. Gak sah sawre lah kan anakmu. tenan nih, Bos. Yo. Ya saya tak mampir sih ya. Suwun ya, Bos. Pak, beres ta urusane. Aku kok. Lah ya. Padahal nak pas rumput kan kayak mare mumet lho. Ki dengaran kayak yo bisa menyelesaikan masalah. Apa?